Selasa tanggal 6 Mei kalih dasa selawe sawijining kendaraan bus sami kecemplung parit wonten ing turunan Gimbal wewengkon Bawen arah Semarang. Kejadian punika nyebabaken posisi bus melintang ing tengah dalan saengga arus lalu lintas saking kalih arah dados tersendat. Miturut katerangan saking warga ing sakiteripun, bus punika kabaripun ilang kontrol nalika mudhun turunan saengga mleset lan nyemplung ing parit. Posisi kendaraan ingkang nglangkungi satengahing dalan ndadosaken kendaraan sanes angel lumampah, utaminipun kendaraan ageng. Petugas saking kepolisian lan dinas perhubungan sampun rawuh lan nglaksanani proses evakuasi kendaraan kanthi migunakaken alat berat. Para petugas ugi ngatur lalu lintas kangge nyegah kemacetan langkung parah. Para pengendara ngimbau supados ngginakaken jalur alternatif lan tetep waspada nalika ngliwati wewengkon punika amargi kahanan ingkang taksih rawan.